Mringkus Samu barang tumindak sayati Karsa ngabakti Mring yang mohon agung Matur Matur nggih pupuk ijil sampun kami ijil nih mangi titik saya semoga dan kulungi semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau anami Bapak ngizini saking budaya Aceh grup yang ada ono itu rumangsa wengi teko ayu luput ing lara luput ing pilai kabeh yen setan datang purun panaruan tanono wani miwah pagawe olo gunane wong kene ateman tirta maling ado tan wani ora ing mami tujuh gunopan sirna saking ropan samyo bali saking amopan samyo miruba welas asih pandulune saking brodo luput kadya kapur tiba neng wesi saking wisata satu galak tutut kayu aing lemah sangar songing ada buane wong lemah miring ngyampake bone Saudara ini waktu dikatakan kerusakan ini untuk kemudian itu sejarah ekonomi bikin kemudian makmur kami bikin maaf itu seperti kita itu negara
Mugi-mugi kanjeng mereka dipun paringaken Bapak Wiriyanto Bupati Blitar ingkang dipun paringi saras. Inggih menika mugi-mugi monggo kita putrane utawi rakyatipun menika ingkang saged kepanggihan Bapak Bupati nggih. Monggo menika kula nyuwun Fatihah sedaya Pak Ruli nggih. إلى حضرة المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وأدعي بشفاعة رسول الله الفاتحة. Supaya mengingat sati Bapak Bupati Wiriyanto lahum Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun sanget mugi saged karena menika ana itu menika matur satu itu satu itu mau sekali tutup kali foto nggih. Paku neng warasa kalir nadyan arjo yang segoro asat temahan rahayu mangke dadi sarira ayu ingidran prawito dari rinan malaikat lan sagung rasul pinayungan yang sukmo ati adam utakku bagindo sis pangucap Nabi Musa panapasku Nabi Isa luwe Nabi Yakub pamyasaning wan Daud suaraku mangke Nabi Ibrahim nyawaku Nabi Sulaiman waseten mami Nabi Yusuf rupeng Idris ing rambut bagindo ngali kulit wang Abu Bakar getih daging Umar Siddiq balung bagindo Musman sungsung ingsun Fatimah limuwe
Siti Aminah bayuning anggo ayub ing usus kumangke Nabi Nuh ing jejantung Nabi Yunus ing otot mami netraku ya Muhammad Panggulu Rasul pinayungan Adam Hawa sampun bapak sebagai para nabi dadi sarira Rahayu Al-Fatihah iya ini baru gitu mencari sampun sekarang mungkin saya tahu amat ini buku lianto angin itu berat tinggal mau sakit walu ya jadi kemak walu ya ini monggo ibu kajian Rahayu Bapak dengan Ijil ibu sinten Ibu Sulika Ibu Sulika Ijil saking Sidodadi Kecamatan Garung Kabupaten Blitar. nggih monggo Ijil dados Rahayu. Semoga ibu ajarkan. Rahayu.
Kula berkayati saking Sanandaya. Ibu Wilayati Wijil sakit Sanandaya. Padahal ada sekali bumi Pangkul ini semua pangkul dadah. Mungkya anto kanugrahan Indonesia yang benjing ing bulan April panggil Satria tulus tang kapela lamisan saged nuntun rakyat mangke atil makmur cekak sandang pangan papan pinayungan raos hati mugi-mugi katepeno Nusantara saking satriya jahil ingkang sugih lembut abus silih tangan kapitan sampun ngantos rakyat ketrikum ketuung ketrikum kesrak